Jelasaken nami kula Ahmad Hendra dugi 11/4. Ing kene kula badhe jelasaken cara ngubah aksara Jawa dados aksara Latin. Ing kene diwaos tiyang sanga lam donya punika boten wonten ingkang boten nggadhah kabutuhan dados nalaaken taksih sami kirangan dene kabutuhan ni puniyih badhe. Ing kene wonten aksara ta diwehi sandhangan wulu i dadine ti. Mriki wonten aksara ya diwehi sandhangan panyigret cecak utawa ang dadine yang tiyang. Mriki wonten aksara sa lan ngo dadine langsung sanga. Mriki wonten lam dadine maten m amargi ten m niki wonten pasangane do. Lah do niki wonten sandhangan swara taling tarung dadine do lam do wonten nya lam donya. Niki wonten aksara pu apa diwehi sandhangan suku u dadine pu. Iki ni diwehi sandhangan wulu dadine ni. Ika punika dadine tiyang sanga sangalam donya punika. Iki aksara ba diwehi taling tan dadine ba. Niki ta diwehi sandhangan pepet dadine ten boten. Mriki napa kok dadi ten amargi mriki wonten aksara na sing dipasangaken kali pasangane wa dadine noe dadine paten dadi ten iki. Terus mriki wa diwehi sandhangan taling tarung dadine won. Mriki won iki angsal dugi aksara na sing dipasangaken kali pasangane to. Dadine to niki wonten pepet wonten dipatenake kali na. Dan mriki wonten pasangane ha sing diwehi wulu kali cecak dadine ing. Sing mriki ka diwehi sandhangan panyigek cecak kang dadine kang. Dados tiyang sak ngalam donya punika boten wonten ingkang. Cekap semanten penjelasan dugi kula ngenani bab aksara Jawa. Kirang lebih kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.